Walaupun secara spontanitas lek gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwi Jolaras Indonesia, saya yang menjadi ketua terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan. Ning langsung dikumandhake kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak ngir ing sambikala ora ana cacar cewete mergo kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Para sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya kesoke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh. Ya nak. Ya. Kalau sindene cilik disikke. Oh ngono. Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh. Wis. Anak wedok si Niken Salindri. Ya heeh. Bocah ora tau leren. Ya. Oh ngono dongane tetep sehat terus nduk kan. Amin. Yo, iki enek Mas Sumbang sinden kecil. Lagi sak kilan dulu. Ini Duk. Ini Duk. Truk.